warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Seru Menyua ya. Kali ini yo guys, perkenalan. Nerusin melamir ngentek no. Nah, nerusin. Terus. Ini sudah diceluk ayam. Memang diceluk, diceluk anu sendutin yo. Dik. Kena apa? Masa layak ngene ya he. Mas Vino ngono jere. Wong e enak kan tak biduki ngono. Ngene. Terus dadak nganggo sepatu mlayu-mlayu rono ndek. Dijak aku lari-lari. Masa? Ndek ngajak aku lari. Permisa, tak dudono permisa ini loh ya sampai sini. Tekan kono, tekan kene wis entek pasire. Sok mben nek ndek dhuwit apa nek entek arisan beli pasir lagi. Iya apa ya iki jenenge? Ma? Jenenge apa? Permisa. Iki lho karek sakmene dientekno geus lak mati. Tek mati piye? Lah kuwi ape mati? Mati juga kena dinggo wae, guys, nek mati. Ape mati? Mosok? Hah? Mosok iki? Apa mati? Masak lah, guys. Yo ya, yo dulu ya. Apa mati yo? Yo. Siaran pura. Kamu nih. TR apa mati gak ngono? TR mau meriah. Inah. Ki nganggo apa ya? TR ambek apa tok? Ada. TR ambek apa tok? TR ambek nganu, kula banyu. Al. Lem. Gak? Gak nganggu? Bodos nih. Emang teko. Duh ya, sok mbene elek piye? Apa elek tukang pintar? Oke. Tukang pintar yo. Tak titeni, guys. Tukangnya pinter, pinter mbujuk. Terus pemirsa. Iki cek diulet-ulet, engko bakalan di lanjut. Lah kuwi dianu muni. Oke, guys. Sudah mau diputih-putih, dicacin. Benayu, benayu kaya kuwi. Oh, aku lama. Tapi dek cilik kuwi diwedaki, Dik. Yo yo. Ini lho, cekelan kene lho, guys. Ini lah. Ini disiram permisa terus. Iya, oh, apa? Ini lho, tak cekeli kok malah. Medun gini. Dur, enggak lah. Siap. Wis. Oke, apa yang dibutah-butah ayah, guys? Pelamir kok. Pelamir. Enggak roh jenengnya ya. Apa namanya? Anu pemirsa, ini sajene kurang cocok mergo. Sajene kurang cocok ngatek kleru. Sajene kurang pepet. Mergo njaluk soangan ki. Tanggaku kudu mecucu ae lambene permisa. Ya tanggaku yo yo nek. Gak i. Ele. Yo bola. Iki cek iki. Tinggal liwatan aya. Hah? Tinggal liwatan. Pinter. Begitu ya. Iya. Ya ya sampai kena sting. Tukang nggak ngono ya biasa. Krek krek. Wis dik mudun dik kowe kok ngisor ae ngulani kok ngisor. Medeni. Aku yo wedi kok. Lah iya. Ki wedi. Bu. Kowe. Yes. Ki mas njupukno embere di para munggah monyo. Heeh, cah pinter e, Bo. Tapi enak mau nek njaluk selamat. Alah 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 alah. Gatek nolong kuwi gue padol nolong jendu. Eh, ya apa? Nek purik ngono iki permisa. Padol nolong jendu no. Sapa? Nolong aku. Pas parutan sapa? Iya. Piye yo? Piye yo? Pak kok ngene to? Parutan. Iya wis gak apa-apa. Gak apa-apa pemirsa, jaring kok separuh entek, yo wis. Karena itu rahan.
timbang kalau turahan jane iki aja sik sing isik gak apa-apa lah aku iki tembok sing kidul lengan kok timbang mati permisa yo dilelet nang ngene iki tak langsung buta-buta nek kuwi dilos eh kena apa ya itu belum selesai lah piye tak tukokno TR tukok napa? Alah tukok soangan, wi pemirsa dan soangan. Ya usah mena. Ada ni ya. Okay guys, ini sudah tahap kedua kalau telok. Jo jo. Telok no. Jo jo. Telok. Kalau pemirsa, dubur pemirsa. Pemirsa, wi pemirsa, yaitu namanya. Tahap kedua ke-20. Iki Senin sekolah. Saiki tahap ke-002 ya Bu ya. 20. Heh. 20. Eh 200. Iki karek sakmene ngentekno iki. Tukune ora ya? Kurang. Eh, tenan. Ya. Ya. Masa gak hidup. Darurat andang. Randange darurat jrene. Darurat mangale dikandeni. Ben ora? Ora teblak. Tiba. Nek tiba ngene. Le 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 le. Kalau ke. Ayo ya. Cepet ya nyo ya. Sedih. Seneng kowe. Seneng lah aku. Dilas bereng. Ayo. Teh kok isi ojo kan gak kerenggut koyo. Enak apa sih, Mah? Duh. Ajannya. Apa? Rena, tak dulu dulu. Dulu. Ya, guys, ya, guys. Apa-apa gendiro londo? Rena. Ora kuwi. Apa? Rene. Rene kowe aja jengok. Kok tak iso tenge aja. Jengok. Ya, dopra. Astaga. Aku dikiarap nek punya permisa kan. Ayo. Guys, ya dilanjut ayah dulu. Bingung, aku bingung malah nyutik. Bung apa ya, Wi ya? Ayo. Aduh, permisa klo, delok tukang kok ditekoki peneng ae. Ora tukang, guys. Kuli. Eh, kuli. Maksudnya kok nganggo semen campur kuwi mbok nggo apa? Kuli. Oh. Kuwi iki tekoki ora nyauri, tak swampruk e kweceng. Kuli, guys. Masa semen iki dicampur kae permisa, ngono iki piye jejer? Jos. Ditekoki gak nyauri. Son. Saya tunggu nanti kalau selesai biar jadi ntar. Guys pada arti semua. Itu lo, guys. Mbak Yani. Aku yura mudeng permisa, rara. Itu mudengnya uang, duit. Lambim. Anu kowe ngono kowe berarti gak terima. Eh? Yes, yes. Wes. Piye ya? Nek semen ireng kenapa? Kan itu cepet garing. Cepet garing, guys, nek semen ireng. Tapi kok nganggo putih neh ora gak sah? Kuwi lho, Dik. Wong ayah ta nganggo semen ireng iki. Omahe blarah-blarah yo ben, guys. Eh gak ketok kene kono. Nganggo semen ireng. Munggah kono lho, Ando. Hah? Ben lanjut. Pandet. Pandet apa lanjut? Biar siku. Ben siku jere. Siku-siku. Iya dong. Omahe blarah Mbak Lipa, ben tre urung bar kok pemirsa. Diresiki. Ya ngono yo engko yo nek ijek dandan yo.
tetep rusak yo nyo yo. Iki barang abrak-abrek sing ning kono tak kayak kene iki lho. Iki sesuk dicelupno tukang rosok. Pokoke kae lampu-lampunan blarah. Iki engko dolanane monyo bakalan tak celupno tukang rosok sing sandal-sandal ranut diobong. Yo guys, yo pura guys. Heeh guys, berkeker. Sing kono cek rusuh-rusuh trae wong bungbar. Wis resik kae. Sesok tak resiki sesok. Sesok bakal tak resiki nek wis bar. Nek sing iki gak sarsiki. Dudu resiki padha ae. Halah. Engko sing ra kanggo, Mbak. Ih. Ra kanggo. Kok udah ngono. Ngono. Lagu ini guys, ra kita untungnya mak kita gini ya ibu nek gue gini pasir sudah habis di besok yo. Aku nek dandan omah ngene iki pemirsa tak duduh yo aku nek dandan omah ngene iki ki rezeki ki pas untuk arisan kok nek gak ngono ayah rokan pas kerja ning gini wong lah bayarane ngono kuwi tak nggo dandan omah ngene iki. Sithik-sithik mulane ora iso langsung dandan keramik, dandan opo? Ngono gak. Lah nek duwe-duweke yo langsung gak opo. Soale aku nek dandan yo ngono kuwi. Nggo dhek lampu dicelengi, diklompokno ngono ge carane. Nduk kuwi. Kok nek dandan lampu ngene iki? Untuk rezeki harisan yo langsung geginan tak ana no. Nek gak ngono habis wangi. Yo yo yo. Wis kok lanjut neh yo nek kurang sak ide. Oke, aku tak tunggu nih. Oke guys, acara sudah habis. Kilo permisa wis entek guys. Arek sak imitok iki gak nyandak yo yo. Heeh. Lenggah duduhno permisa. Jadi sementara ngentek NTR jadi sak mono permisa. Ya nyo. Heeh. Sedut malam enggak? Enggak. Enggak. Malam enggak? Ayo. Jojo tibungku. Ayo enggak, enggak apa jadi sementara untuk sak mono tok guys yo, wis. Marai ya di bulan baleni. Heeh. Pe pira mang? Peng 10. Teko ayah aja. Ayo ya. P3 close endu tek rungu kok yo. Apa P4? P3. P3. Jadi sesuk nek duwe rezeki neh kita beli TR lagi yo nyo yo. Untuk melanjutkan. Omah jere sendut. Melanjutkan apa? Omah. Oh pinter ya Allah. Di sepatune sing anyar di le. Tak pakai lagi. Ojo, ini tak. Sedeng pora tiga mas. Ibu aku eh. Mas Pino. Gak sedeng. Sesu nak di rezeki ne, apa untuk arisan, apa ayah nak wis kerja ne. Nak kau jangan kau bertahan dah, kita. Engkau beli ya. Neng di rumahku. Kita beli TR lagi untuk ini yang bek singkono. Kita bayaran. Wish. Hahaha, jadi. Esnya. Banyak guys langgar ini. Mata prene. Kaiso muter. Kaiso muter. Ayah. Ngentek no TR. Timbang mati. Timbang mati aku ganti R. Di apa? Kan iki kan TR. Lah nek timbang mati RR. Ojek sandar ini jangan lupa subscribe di lonceng dan like kepada subscribe channel juga banyak banyaknya. Di bawah iklan kita skip dan terus gajian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai. Ya.